Bismillahirrahmanirrahim. Soal mubham ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-mulhimi lis-shawabi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin natiqi bil hikmati wa fasil khitab wa ala alihi wa ashabihil kiram wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ala dawam. Alhamdu utawi sakabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep tertentu kagungane Allah. Alhamdu utawi sakabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep tertentu kagungane Allah. Sifate Allah al-mulhimi kang paring pituduh sapa Allah lis-shawabi maring bener. Sifate Allah al-mulhimi kang paring pituduh sapa Allah lis-shawabi maring bener. Wassalatu utawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina tetep ing atase bendoro kita. Rupane sayyidina Muhammadin ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifate Muhammad an-natiqi kang ngendika sapa Muhammad bil hikmati kelawan hikmah. Sifate Muhammad an-natiqi kang ngendika sapa Muhammad bil hikmati kelawan hikmah. Wa faslil khitabi lan dawuh kang bedakaken perkara hak lan batil. Wa faslil khitabi lan dawuh kang bedakaken perkara hak lan batil. Wa ala alihi lan iku ing atase pira-pira keluargane Muhammad. Wa ashabihi lan pira-pira sahabate Muhammad sifate alihi wa ashabihi al-kirami kang mulya-mulya kabeh sapa alihi wa ashabihi. Wa tabi'ina lan pira-pira kang anut. Waman lan wong Sulaiman tabi'a kang anut sapa man hum ing at-tabi'in oleh anut bi ihsan kelawan bagus alat dawami ing atase zaman saklawase. Wa ba'du lan ing dalem sakwise maca bismillah alhamdulillah shalawat salam. Fayaqulu mongko ngendika sapa Syekh Ahmad ad-Damanhuri. Syekh Ahmad ad-Damanhuri kang bangsa Damanhur kotane dari daerah Damanhur. Damanhur iku Mesir. Syekh Ahmad Damanhur ini syarih sing aran Idhahul Mubham. Nah, yang disarah nazomnya itu namanya Sulamul Munawwaraq. Itu dikarang oleh Syekh Abdurrahman Al-Akhdari. Abdurrahman Al-Akhdari itu dari daerah Aljazair. Ngarang kitab banyak dan salah satunya menazamkan Isagoji. Nazamnya ini disebut Sulam. Ngarang Sulam atau menazamkan Sulam itu pada umur 21 tahun sinom. Nah, Syekh Ahmad Damanhuri ini termasuk syarih yang paling muktabar di antara syarih-syarih yang lain, termasuk pensyarah kitab Sulam, nazam Sulam yang paling muktabar di antara yang lain. Nah, kitabnya ini namanya Idhahul Mubham, matannya, nazamnya itu disebut Sulam. Ahmad Damanhur itu dari Mesir, dari daerah Damanhur, itu Syekhul Azhar. Syekhul Azhar yang juga seorang dokter. Jadi Syekh Damanhur itu disebut-sebut sebagai dokter pertama yang menjadi Syekhul Azhar. Ulama yang juga dokter. Balagha mugi-mugi numekaaken atau nyampeaken hu ing Syekh Ahmad
sapa sing nyampeaken Allah Gusti Allah al amala ing pira-pira angen-angen. Al amala ing pira-pira angen-angen. Wa razaqahu lan mugi rezekeni sapa Allah ing Syekh Ahmad at-taufiqa ing pituduh fil aqwali ing dalem pira-pira ucapan wal af'ali lan pira-pira penggawe. Fil aqwali ing dalem pira-pira ucapan wal af'ali lan pira-pira penggawe. Qad sa'alani pangandikane napa qad sa'alani teman-teman wis nyuwun ni ing ingsun sapa ba'du thalabati setengah pira-pira pelajar. Jamaknya thalib itu thalabah. Ba'du thalabati setengah pira-pira pelajar sifate thalabah al mubtadiina kang padha ngawiti bibinau kabeh sapa thalabah. Maka dari sini diketahui bahwa idhoful mubham itu termasuk syarah untuk nazam sulam yang memang diperuntukkan untuk mubtadi, untuk orang-orang yang pertama kali belajar ilmu mantik. Namanya mubtadi, yaitu orang yang belum bisa mentasawurkan masalah. Nanti ada kategori mubtadi, kemudian ada mutawassit dan ada muntahi. Engko nek nang bet mburi iki ana mubtadi, ada mutawassit dan ada muntahi. Kalau mubtadi itu yaitu kelompok yang baru belajar dan belum bisa mentasawurkan masalah, belum bisa mentasawurkan masail-masail. Kalau mutawassit itu kelompok yang pembelajar atau orang yang belajar yang sudah bisa mentasawurkan masalah tapi belum bisa istidlal. Sedangkan muntahi itu yang sudah bisa mentasawurkan masalah dan sudah bisa istidlal. Nah, ini syarah idhoful mubham ini adalah syarah yang diperuntukkan untuk kelompok mubtadiin, yaitu orang-orang yang baru belajar ilmu mantik. Nyuwun an asroha ing yento nyarai sapa ingsun sulamal mantiki ing kitab sulam mantik oleh nyarai mau sarhan kelan sarah sifate sarhan yakunu kang ana apa sarhan ana iku fi ghayatil laini tet ing dalem katoge cilik. Wa alla azidalan yento ora nambahi sapa ingsun lahal li alfadhihi ing ngatasé ngudari pira-pira lafale sulam. Lihat fura supaya merkoleh bifahmi maknahu kelawan mahami maknane sulam sapa man wong sileman huwa kang utaiman iku min huffadhi setengah saking pira-pira wong kang ngapalaken sulam. Fa ajabtuhu mongko nyembadani sapa ingsun hu ing ba'du talabah al mubtadiin lidzalika maring mengkono-mengkono an asroha tingkahane ingsun oleh nyembadani musta'inan hale nyuwun pitulung sapa ingsun bil qadiri kelan zat kang kuwasa al maliki tur kang ratoni tingkahane ingsun musamian hale wong kang ngarani sapa ingsun lahu maring syarah ngarani idhahal mubhami min ma'ani sulami ing aran idhahal mubham min ma'ani sulam. Tingkanane ingsun taliban hale wong kang nyuprih minas sami'i saking zat kang midanget al basiri tur kang ningali nyuprih-nyuprih ayan fa'a ing yen to paring manfaat sapa Allah sapa sami'il basir bihi kelawan syarah kama nafa'a kaya oleh paring manfaat sapa as-sami'il basir bi aslihi klan asale syarah innahu temestune Allah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ayyan fa'a iku qadirun kuwasa innahu temestune Allah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ayyan fa'a iku qadirun kuwasa. Kala ngendika sapa nazim rahimahullahu taala kala ngendika sapa nazim rahimah muga-muga
paring welas hu ing nazim sapa Allah Gusti Allah tingkanane Allah taala halim Allah. Pangandikane bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hijab wa hatta anhum min sama'il aqli kulla hijabin min sahabil jahli hatta badat lahum sumusul ma'rifah rohau muhaddaratiha munkasifah. Bismillahi kelan nyebut asmane Allah sifatnya Allah ar-Rahmani zat kang paling rahmat kang gede-gede ing dalem dina akhirat. Sifatnya Allah ar-Rahimi zat kang paling rahmat kang lembut-lembut ing dalem akhirat boko. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi tetep tertentu kagungane Gusti Allah. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi tetep tertentu kagungane Gusti Allah. Allah alladzi qad akhraja kan teman-teman mertelaken sapa alladzi silladzi qad akhraja kang teman-teman mertelaken sapa alladzi nata ijal fikri ing pira-pira buah pikiran. Sile alladzi qad akhraja kang teman-teman mertelaken sapa alladzi nata ijal fikri ing pira-pira buah pikiran li arbabil hija maring pira-pira wong kang anduweni akal kang sampurna. Mertelaken li arbabil hija maring pira-pira wong kang anduweni akal kang sempurna. Wa hatta lan ngilangi sapa alladzi anhum saking arbabil hija. Wa hatta lan ngilangi sapa alladzi anhum saking arbabil hija. Min sama'il aqli andoh saking akale arbabil hija. Min sama'il aqli andoh saking akale arbabil hija kang den srupakaken langit ing dalem oleh dadi panggonan metune lintang. Min sama'il aqli ando saking akale arbabil hija kang den srupakaken langit ing dalem oleh dadi panggonan metune lintang. Sebab asale min aklin kasama. Asal itu min aklin kasama. Ngilangi kulla hijabin ing saben-saben aling-aling. Min sahabil jahli nyatane bodho kang den srupakaken mendung ing dalem oleh dadi aling-aling. Nyatane bodho kang den srupakaken mendung ing dalem oleh dadi aling-aling. Hatta badat sehingga pertelo. Hatta badat sehingga pertelo lahum kadi arbabul hija apa sing pertelo sumusul ma'rifati piro-piro srengenge kang den srupakaken ngilmu atau ma'rifah. Piro-piro srengenge kang den srupakaken ilmu. Ro'au sehingga tingkanane arbabil hija. Tingkanane arbabil hija ro'au
hale ningali sapa arbabil hijah muhaddaratiha ing pira-pira masalah angele sumusul ma'rifah ing pira-pira masalah angele sumusul ma'rifah kang kaya penganten kang ana ing sak ngisore klambu muhaddaratiha ing pira-pira masalah angele sumusul ma'rifah kang kaya penganten kang ana ing sak ngisore klambu utawa tutup. Klambu iku ya tutup. Mungkasifatan hale dadi pertelo, mungkasifatan hale dadi pertelo. Aku lu ngucap sapa ingsun ai nazim aku lu syarih aku lu ngucap sapa ingsun alhamdulillah ghatan atsana ubil kalami alal mahmudi bijamili sifatihi wa urfan fi'lun yumbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi in'amihi alal hamidi aw ghairihi alhamdu utawi alhamdu lughatan ing dalem miturut bahasa lughatan ing dalem miturut bahasa iku asana ngaleme bil kalami kelan ucapan iku asana ngaleme bil kalami kelan ucapan alal mahmudi ngatasé kang den lem alal mahmudi ngatasé kang den lem bijamili sifatihi kelawan baguse pira-pira sifate mahmud wa urfan lan alhamdu indalem miturut uruf iku fi'lun penggawe sifate fi'lun yumbi'u kang meruhaken apa fi'lun an ta'zimil mun'imi saking oleh ngegungaken zat kang aweh nikmat saking oleh ngegungaken zat kang aweh nikmat bisa babi in'amihi kelawan sebab oleh paring nikmat mun'im bisa babi in'amihi kelawan sebab oleh paring nikmat mun'im alal hamidi ing atase wong kang ngalem au ghairihi utawa liyane hamid alal hamidi ing atase wong kang ngalem au ghairihi utawa liyane hamid wa syukru utawi syukur lughatan ing dalem miturut bahasa iku huwa utawi asyukru iku alhamdu ngalem atau alhamdu anduweni makna ngalem istilahan ing dalem miturut istilah ma'ibdaril hamidi dalam suarane oleh ganti lafal hamid bisa kiri dan gentine mau bisa kiri kelawan lafal syakir wa urfan lan syukru ing dalem miturut urf iku sarful abdi ngengokaken kawula jami'a ama ing sakabehane perkara silemaan ama kang nikmat sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma alaihi ngatasé al abdu jami'a ama ing sakabehane perkara silemaan ama kang paring nikmat sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma paring nikmat alaihi ngatasé al abdu ilama maring perkara silema khuliqa kang den ciptakaken apa jami'ima li ajlihi krana araih ma khuliq li ajlihi krana araih ma patahqiqul kalami utawi nyatakaken pangandikan alal basmalati ngatasé bismillahirrahmanirrahim walhamdulillati lan alhamdulillahirabbil alamin wa syukri lan syukur wal madhilan madah lughatan wa urfan
lughatan ing dalem miturut bahasa wa urfan lan ing dalem miturut uruf wa nisbati lan nisbah baina salatati dalem antarane perkara telu iku fi risalatina tetep ing dalem risalah kita rupane risalatina kasful lithami an muhaddaratil afham. Jadi mu'alif atau syarih ini pertama menerangkan mengenai alhamdu, ya, menerangkan mengenai alhamdu. Ini disebut bara'atul istihlal. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ta'izal fikri li arbabil hija. Disebut dengan bara'atul istihlal, yaitu menyebutkan dalam muqaddimah apa yang akan disebut setelah muqaddimah, yaitu disinggung di dalam muqaddimah mengenai apa yang nanti akan disebutkan setelah muqaddimah. Jadi nang muqaddimah itu semangku perkara sing arep disebutaken setelah muqaddimah, namanya bara'atul istihlal. Nanggone muqaddimah kitab, muqaddimatul kitab, sebab kalau kita berbicara ilmu apapun itu ada namanya muqaddimatul ilmi dan muqaddimatul kitab. Nek muqaddimatul kitab atau muqaddimah kitab itu yang tertulis sebelum pembahasan yang ada dalam sebuah kitab. Yang tertulis atau permulaan yang ditulis oleh mu'alif kitab sebelum masuk pembahasan inti dalam sebuah kitab, namanya muqaddimatul kitab. Itu tidak ada syarat-syarat khusus, kita bisa menyebutkan apa saja. Sampai umpamanya ngarang kitab, nanggone muqaddimah kitab mau menyebutkan apapun, itu tidak ada syarat-syarat khusus, ya, tidak ada syarat-syarat khusus. Tapi kalau muqaddimatul ilmi yaitu permulaan sebelum masuk ilmu tertentu, di situ ada beberapa hal yang harus disebutkan. Muqaddimah dari sebuah ilmu. Nah, ini kan namanya ilmu mantik. Ada muqaddimah atau permulaan-permulaan yang harus diketahui sebelum kita memasuki ilmu mantik yang disebut dengan muqaddimatul ilmi. Muqaddimatul ilmi itu masuk ke semua ilmu, karena ada beberapa mabadi yang harus disebutkan di dalam muqaddimah ilmu. Ini yang pertama kali membedakan namanya al-iji. Al-iji yang pertama kali membedakan apa itu muqaddimah ilmu dan muqaddimah kitab, namanya al-iji, Aduddin al-Iji. Muqaddimah ilmu dari mantik, ya, muqaddimah ilmu dari mantik itu yang kita kenal dengan sebutan mabadi asroh. Jadi mantik itu sebetulnya ilmu yang sebetulnya ilmu yang bisa masuk kepada semua ilmu. Mantik itu adalah ilmu yang bisa masuk kepada semua ilmu. Kita kalau mau belajar fikih pasti akan menyinggung mantik. Belajar usul fikih pasti menyinggung mantik. Maka Imam Ghazali dalam Mustasfa itu, anggone kitab usul fikihnya namanya Al-Mustasfa, itu yang pertama kali disebutkan nanggone muqaddimah yaitu mengenai permasalahan mantikiyah. Karena mantik itu masuk ke semua ilmu, maka disebut dengan ilmu sayyal. Ya, ilmu sayyal, kenapa dikatakan ilmu sayyal? Karena dia masuk yasiru ke semua ilmu, yasiru ila sairil ulum. Ada namanya lagi disebut ilmul mizan, karena menjadi tolak ukur dari ilmu-ilmu yang lain, menjadi timbangan parameter dari ilmu-ilmu yang lain, atau disebut dengan khodimul ulum. Ada
ulama yang menyebut mantik dengan nama Khadimul Ulum, yaitu Sa'duddin At-Taftazani menyebut mantik dengan Khadimul Ulum. Ada yang menyebut dengan Mi'yarul Ulum, yaitu Imam Ghazali. Imam Ghazali menyebut mantik dengan Mi'yarul Ulum. Mantik ini merupakan ilmu yang membahas mengenai aturan-aturan berpikir, yang mana aturan tersebut menjaga kita supaya tidak salah dalam berpikir. Ya. Jadi yang namanya mantik itu alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha adz-dzihna fil khota'i fil fikr. Itu alat sing bangsa konun, sing bangsa undang-undang, aturan, yang mana dengan alat tersebut bisa menjaga orang yang mura'ah, yang selalu memperhatikan yang memperhatikan kaidah-kaidahnya supaya tidak salah dalam berpikir. Itu namanya ilmu mantik. Sebetulnya tanpa belajar ilmu mantik pun wong bisa mikir. Jadi tanpa sinau mantik itu orang sudah bisa berpikir. Tapi dengan adanya ilmu mantik, berpikir itu kemudian diundang-undangkan. Diundang-undangkan itu artinya dibuat aturan-aturan, dibuat rel, supaya ketika orang mikir, itu tidak keluar dari rel itu. Wong bocah cilik bisa mikir. Anak kecil saja sudah bisa berpikir. Tapi aturan-aturan dalam berpikir mereka kan tidak tahu. Nah, dengan adanya ilmu mantik, itu aturan atau konon-konon dalam berpikir itu diatur. Konon-konon dalam berpikir itu diatur. Sehingga orang kalau memperhatikan kaidah-kaidahnya, maka dia itu akan selamat. Nalika mikir itu ora salah. Jadi kaya dene wong sinau ilmu nahwu, maka ketika mengucapkan huruf akhir dari sebuah kalimat itu tidak salah. Ya. Orang kalau belajar ilmu mantik, maka ketika berpikir tidak salah, mendefinisikan tidak salah. Ya. Jadi itu definisinya ilmu mantik. Alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha adz-dzihna fil khala'i fil fikr. Yaitu alat qanuniyah atau sebuah alat ilmu wasail, artinya alat itu berarti merujuk kepada ilmu wasail. Qanuniyatun sing bangsa undang-undang. Dengan adanya tembung konon, maka kita tahu bahwa kaidahnya mantik itu bersifat umum. Kaidahnya mantik itu bersifat umum. Yang mana ketika orang menguasai konon-konon dalam mantik, maka berpikirnya itu bisa terjaga. Ta'simu mura'atuha fil khata'i fil fikr. Ya. Seperti karena kita sering menjumpai mughalatoh, ya, ada mughalatoh dalam qiyas, ada ta'rif yang tidak tepat, kita sering menjumpai. Itu bisa bisa kita takwim, bisa kita takar dengan mantik. Misalnya apa itu dingin? Dingin berarti ora panas. Ini salah. Apa itu panas? Panas ora dingin, ora adem. Ini salah. Kemudian apa itu langit? Langit ya perkara sinang dhuwur. Ini salah. Apa itu seperti dalam qiyas, Allahu maujud.
Wa kullu maujudin yahtaju ila mujid. Maka fallahu yahtaju ila mujid. Nah, kita pakai kias yang tidak sesuai dengan takrab mantek, maka ada ucapan Gusti Allah iku maujud. Misalnya contoh. Nah, setiap yang maujud itu butuh kepada yang menciptakan. Maka Allah itu butuh kepada pencipta, butuh pada zat yang menciptakan. Ini kan salah. Ini namanya ada al-khata' fil madati qiyas atau materinya qiyas, itu salah. Nanti akan kita bahas mengenai kesalahan-kesalahan dalam qiyas, kesalahan-kesalahan dalam ta'rif, yang mana orang tidak mungkin tahu kesalahan dalam ta'rif maupun qiyas tanpa mempelajari ilmu mantik. Ya. Tanpa mempelajari mantik tidak akan mungkin tahu. Wallahu a'lamun 'ala dzati al-wajibil wujudi. Wallahu tawi Gusti Allah iku alamun dadi jeneng atau dadi menjadi nama 'ala dzati ing atase zat al-wajibil wujudi kang wajib wujude. Wallahu tawi Gusti Allah iku alamun dadi jeneng ala dzati ngatasé zat al wajibul wujudi kang wajib wujud. Jadi Allah itu nama untuk zat sing wajib wujude, bukan zate ya. Gusti Allah itu bukan zate. Wa akhraja lafal akhraja iku bi makna azhara tetlan nganggo makna lafal azhara. Alhamdulillahilladzi qad akhraja ay qad azhara. Wan nataiju tawi lafal nataij iku jam'u natijatin dadi jama'e lafal natijah. Wa hiya utawi natijah iku al muqaddimatu muqaddimah sifate muqaddimah al lazimatu kang netepi apa muqaddimah netepine maulil muqaddimata ini maring muqaddimah loro. Contone kal alamu hadisun. Kaya dawuh al-alamu hadisun, sifate dawuh al-alamu hadisun al-lazimi kang netepi apa al-alam apa dawuh al-alamu hadis liqaulina maring ucapan kita rupane qaulina al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Ya, jadi natijah itu apa? Al-muqaddimah al-lazimah lil muqaddimah. Ini masih apa namanya? Masih pembahasan awal ya, masih pembahasan awal. Nanti kan kita bahas satu-satu dengan bahasa yang mudah ya, karena masih muqaddimah. Jadi ya penjelasan yang sebetulnya nanti akan dibahas nangoni bab qiyas. Yang namanya natijah itu apa? Al-muqaddimah al-lazimah lil muqaddimatain. Muqaddimah sing netepi maring muqaddimah loro. Kaya dene dawuh al-alamu hadisun. Al-alamu hadisun. Kemudian al-alamu hadisun ini menjadi natijah dari dawuh al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. Jadi ada mabadi asroh, Mas. Mabadi asroh. Ini kalau ditulis mumet kowe. Karena langsung basah. Jadi al-alamu mutaghayyir. Ini al-alam mutaghayyir itu namanya muqaddimah sughra. Kullu mutaghayyir hadis ini namanya muqaddimah kubra. Muqaddimah sughra nek kumpul karo muqaddimah kubra, dia punya konsekuensi menghasilkan natijah. Maka natijah ini jadi lazim. Wong lanang ketemu karo wong wadon duwe bayi. Bayine iki lazim sekan perkumpulannya lanang karo wadon. Secara gampangane kayak gue wis.
Lazim ini perkara sing netepi sebuah keharusan keniscayaan dari perkumpulan dua hal. Perkumpulan dua hal ini keniscayaan. Yang namanya mantik itu ada mabadi asroh ya. Inna mabadi kulli fannin asroh al-haddu wal mawdu'u thumma samrah wa fadluhu wa nisbatu wal wadi' wal hukmul istimdadu hukm syari' masailun wal ba'du bil ba'di iktafa wa man darul jami'a haza syarafa. Ini mabadi asroh dari mantik ya. Inna mabadi kulli fannin asroh. Ada 10. Al-haddu pengertian. Pengertian dari mantik, haddul mantik ya. Itu alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha az-zihna anil khoto'i fil fikr. Jadi yang namanya mantik itu alatun qanuniyatun, merupakan alat media yang mana bersifat undang-undang konuni, yang fungsinya ta'simu mura'atuha az-zihna 'anil khoto'i fil fikr. Ini namanya ta'rif birrasm. Jadi kita mendefinisikan ilmu mantik dengan menyebutkan faidah dari ilmu mantik. Ya. Ta'simu mura'atuha az-zihna 'anil khoto'i fil fikr. Alat sing bangsa konun. Konun kan berarti kan menyeluruh ya. Kamu ketika di lampu merah, lampunya mati, lampunya abang. Maka anane lampu merah sing abang berarti larangan kamu tidak boleh meneruskan perjalanan, harus berhenti. Sehingga aturan tersebut sifatnya bukan cuma kepada orang yang menyeluruh, orang yang berhenti di depan lampu merah. Nek lampu ini abang berarti orang oleh pelaku. Maka konuni sifatnya umum, bersifat umum, menyeluruh. Maka ilmu mantik saya sebut tadi disebut ilmu sayyal. Ilmu sayyal. Kenapa? Karena yasir dia ilmu mantik itu, dia itu masuk semua ilmu. Yang mana dengan kita tahu undang-undang dari mantik punya fungsi faidah. Ini namanya faidah dari ilmu mantik. Setiap definisi menyebutkan faidah namanya ta'rif rosem, ta'rif bir rosem. Ada ta'rif bil had, ada ta'rif bir rosem. Dengan kita tahu undang-undang tersebut, maka akan menjaga orang yang memperhatikan kaidah-kaidahnya, menjaga akalnya ketika dia berpikir sehingga tidak mungkin salah dalam berpikir. Ini namanya pengertian. Ini pengertian dari mantik. Alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha az-zihna 'anil khoto'i fil fikr. Jadi orang mungkin salah nek likone ngerti mantik. Ya. Lah mantik itu ya sifatnya qanuniyah. Seperti saya bilang, konuniyah ini merujuk kepada makna umum.
Artinya bahwa mantik undang-undang yang undang-undang itu berlaku untuk semua ilmu. Seperti kamu ketika ada depan lampu merah, lampunya abang, maka setiap orang yang berhenti di lampu merah tidak boleh berjalan. Tidak terbatas kepada 1-2 orang tok, tapi semua orang yang ada di depan lampu merah tidak boleh berjalan. Maka disebut konuniyah. Ya, konuniyah. Lah, mantik itu punya fungsi. Yang pertama, kita harus memilih maklumat, ikhtiarul maklumat. Ya. Ikhtiarul maklumat. Selanjutnya ada tartibul maklumat. Mantik itu bangunan argumentasinya, Mas. Ya. Bangunan argumentasinya itu kan ada madah namanya. Madah itu materi. Madah itu materi. Seperti kamu ketika melihat bangunan masjid, maka kan kamu tahu bahwa masjid itu tersusun dari materi bermacam-macam. Madah, ana bata, ana semen, ana gendeng, ana mester. Ini namanya madah. Lah bentuknya masjid sing kotak, ini jenenge hay'ah. Ya. Jadi ada madah, ada hay'ah. Materi atau unsur yang membentuk masjid itu disebut madah. Bentuknya masjid itu disebut hay'ah. Bentuknya masjid itu disebut hay'ah. Sehingga ketika kita menyusun kias, ya, kita juga harus memperhatikan madahnya kias, isinya kias, karo hay'ah bentuknya kias. Seperti tadi saya bilang ya, Allahu maujudun. Gusti Allah itu maujud. Lah setiap sing maujud wa kullu maujudin lahu mujid. Setiap sing maujud itu butuh kepada mujid yang menciptakan. Maka Allah itu butuh kepada mujid. Nah ini kias sing fasid. Kenapa? Karena maklumatnya itu salah. Madahnya itu salah, materinya itu salah. Sehingga materi yang salah bisa menghasilkan natijah yang salah. Materinya tidak benar. Ketika materinya tidak benar, maka natijahnya juga tidak benar. Tadi misalnya Allahu maujud. Ini namanya muqaddimah sughra, ya. Disebut muqaddimah sughra. Kullu maujudin yahtaju ila mujid. Disebut muqaddimah kubra. Natijahnya apa? Allahu yahtaju ila mujid. Ya. Allahu yahtaju ila mujid. Ini madahnya salah. Ini kan materinya kias berarti, Mas. Ini materinya kias. Isinya muqaddimah itu disebut materi. Ya. Isinya muqaddimah disebut madatul kias. Bentuk dari kias, ya, bentuk dari kiasnya ini namanya hay'ah. Kayak dene kowe nek dalam masjidnya kotak, antara saka karo saka ini katke kudu pirang meter, ini namanya hay'ah. Lah hay'ahnya harus betul, kemudian madahnya harus betul, baru natijahnya betul. Kalau madahnya salah, maka natijahnya pasti salah. Ini bukan kullu maujudin yahtaju ila mujid, kullu makhlukin yahtaju ila
mujid, bukan kullu maujud. Sebab Allah itu maujud. Jadi madahnya sudah salah, maka natijahnya juga salah. Dan natijah ini apa? Al-muqaddimah al-lazimah lil muqaddimatain. Ya, muqaddimah sing netepi atau muqaddimah yang menjadi konsekuensi dari perpaduan dua muqaddimah. Muqaddimah loro digabungaken maka ini jadi lazimi muqaddimah. Muqaddimah sughra digabungkan karo muqaddimah kubra maka menjadi natijah ya, jadi natijah. Nanti akan kita bahas detail nang bab qiyas. Akan kita pelajari hay'ahnya hay'ah dari qiyas dan akan kita pelajari madah dari qiyas. Maka ada yang membahas mantik sing bahas madah tok kan ajane mantik madi. Mantik madi yaitu sing bangsa materi. Al-mantiqul madi yaitu mantik yang membahas madahnya tok. Dan ada yang membahas hay'ahnya tok namanya mantik suri. Suri itu membahas sakelnya tok. Ya, sakelnya tok. Karena nanti di muqaddimah kubra itu harus ada kul. Nanti akan kita bahas di bab qiyas. Wallahu alamun ala dzatil wajibil wujud wa akhraja lafal akhrajaiku bi makna adharo. Wa nataiju tai lafal nataijiku jam'u natijatin wa hiya utawi natijah iku al muqaddimatu muqaddimah. Sifatnya muqaddimah al-lazimatu kang netepi apa muqaddimah lil muqaddimataini maring muqaddimah loro. Contone kal alamu hadisun al-lazimi liqaulina al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Wal fikru tawi fikir iku harakatun nafsi obaeh ati fil makulati dalem pira-pira perkara kang denangen-angen. Wa harakatu hautai obaih an nafsu fil mahsusati dalem pira-pira perkara kang den indra iku tahyilun khoyal. Wa harakatu hautai obaih an nafsu fil mahsusati dalem pira-pira perkara kang den indra iku tahyilun khoyal. Wal arbabu tai lafal arbab iku jam'u rabbin dadi jama' lafal rabb. Wal muradu te kang den karepaken bihi kelawan rob guna ing dalem kene-kene panggonan iku as-sahibu anduweni makna sahib. Wal hijau ta lafal hija iku al aqlu akal wa huwa ti lafal hija iku maksurun den waca qasar. Wa maknal baiti utai maknane bait iku alhamdulillahilladzi azhara li arbabil hija li arbabil uqul nata ija afkarihim. Wa maknal baiti utai maknane bait iku alhamdulillahi da'u alhamdulillah ila akhirih. Alhamdu tes kabehane puji kulillahi tetep tertentu kagungane Gusti Allah. Sifate Allah alladzi Allah silladzi azhara kang lahiraken sapa alladzi li arbabil uquli maring pira-pira wong kang anduweni pira-pira akal. Ngelahiraken nata ija afkarihim ing pira-pira buaeh pira-pira fikirane arbabil uqul. Ing pira-pira buaeh atau natijah waeh pira-pira fikirane arbabil uqul. Wa fi dzikrin nataiji lan iku ing dalem nyebut nataij bara'atu istihlalin utawi bara'at istihlal. Ini istilah ya dalam balaghah. Jadi ketika di dalam muqaddimah disebutaken perkara atau disinggung perkara sing perkarane mau akan menjadi pembahasan setelah muqaddimah iku bara'atul istihlal. Jadi nanggone mantek nanggone mantek di sini merupakan membahas kitab Idhahul Mubham ini merupakan sesuatu yang sangat penting. Artinya sangat penting karena Idhahul Mubham ini menjadi
tolak ukur orang mau mempelajari mantik ke kitab-kitab yang lebih tinggi. Setelah ini ada Malawi, Hasyiah Malawi, ada Samsiyah, kitab-kitab yang lebih tinggi itu kalian sudah harus memahami atau sudah paham isinya kitab Idhahul Mubham. Wafil baiti su'alani, wafil baiti lan iku tetep ing dalem bait su'alani utawi ana pitakon loro. Wafil baiti lan iku tetep ing dalem bait su'alani utawi ana pitakon loro. Al awalu tekang dingin iku lima hamida bil jumlatil ismiyati walam yahmad bil fi'liyati. Lima hamida krono apa ngalem sapa sinadin bil jumlatil ismiyati kelan jumlah ismiyah walam yahmad lan orang ngalem sapa nazim bil fi'liyati kelan jumlah fi'liyah. Kan Arab karena alhamdulillah ya. Alhamdulillah itu kan jumlah ismiyah. Atsani utai kaping pindhone iku lima qaddamal hamda 'ala Allah ma'a anna taqdimal ismil karim ahamu. Lima qaddama krana pondinginaken sapa nazim alhamda ing ngalem 'ala Allahi ngalahaken ing ngatasé lafal Allah. Tegese kenapa kok alhamdulillah Allah disebutaken setelah alhamdu. Ma'a anna taqdimal ismi ing dalem sumartane temestune oleh dinginaken asmane Allah sifate al-ismi al-kalimi kang mulya iku ahamul luwih penting. Sementara menyebut namanya Allah itu ketika didahulukan lebih penting. Jadi di dalam bait itu ada dua pertanyaan. Pertanyaan yang pertama, kenapa kok nazim itu menyebutkan jumlah ismiyah ngaleme, orang ngalem karo jumlah fi'liyah. Jadi alhamdulillah jumlahnya ismiyah. Kemudian yang kedua pertanyaannya, kenapa kok nazim itu menyebutkan alhamdu dulu baru menyebutkan lafal Allah, padahal lafal Allah itu ketika didahulukan lebih penting. Ma'anna taqdimal ismil karim aham. Wal jawabu tawi jawabe anil awali saking pitakon kang pertama iku annahu temestune nazim iku hamida ngalem sapa nazim al maula li dzatihi wa dzatuhu subhanahu tsabitatun mustamirratun. Iku annahu ngalem sapa nazim iku annahu temestune nazim iku hamida ngalem sapa si nazim al maula ing Gusti Allah li dzatihi krana dzate maula wa dzatuhu tawi dzate maula iku sabitatun tetep mustamirratun tur temerus. Fanasaba mongko mantesi apa alhamdu ngalem bil jumlati kelan jumlah sifate jumlah adalati kang nuduhaken apa jumlah ala sabati ngatasé makna tetep wa dawami lan langgeng. Wahia utawi al jumlah adalah ala sabat wa dawam iku al jumlatul ismiyatu jumlah ismiyah. Jadi ada dua pertanyaan. Yang pertama, kenapa kok nazim itu menyebutkan kenapa kok ngaleme karo jumlah ismiyah ora karo jumlah fi'liyah? Jawabane sebab zat Allah itu sabitah, mustamirroh. Ya. Sementara jumlah yang sesuai dengan makna sabat itu adalah jumlah ismiyah. Ya. Fanasabal hamdu bil jumlati adalati ala sabat wa dawam. Sehingga ngalem iku disesuaikan dengan makna dari zat Gusti Allah, yaitu sabat kalau dawam. Wa anisailan saking pitakon kang kapindho bi annal maqoma lan temestune makom iku makomul hamdi makom ngelem wa ing kana lamun ana apa sing ana zikrullahi wa ing kana lan senajan ana apa zikrullahi nutur asmane Allah ana iku ahammal luwih penting fi nafsihi dalam awak dheweke zikr
fi nafsihi ing dalem awak dheweke zikir. Faqudimat mongko den dinginaken apa al ahammiyatu sifat bangsa luwih penting, al aridatu kang anyar teka alal ahammiyati ngeriaken ing ngatasé sifat kang bangsa luwih penting adzatiyati kang bangsa zat, muraatan krana ngreksa lil balaghati maring balaghah, allati balaghah sellati kang utawi allati iku mutabaqatul kalami naca gine pangandikan li muqtadul hali maring tatrapane tingkah. Naca gine pangandikan li muqtadul hali maring tatrapane tingkah. Qauluhu tawi dawuh nazim rupane qauluhu wa hatta tembung wa hatta iku bi makna azalat tetlan nganggo makna lafal azala. Wa min utawi dawuh min fi qaulihi dalem pangandikane nazim rupane qaulihi min sama'il aqli tembung min sama'il aqli iku bimaknaan tetep lan nganggo maknane lafalan. Wa hiya utawi min wa majruha lan majrure min iku badalun dadi badal mimma saking lafal silima qablahu kang tetep ing dalem sadurunge qaulihi min sama'il aqli. Ai azala tegese ngilangi sapa Allah an aqlihim saking akale arbabil hija, alladzi wa aqlihim salladzi huwa kang utawi alladzi iku kasamai kaya langit, iku kasamai kaya langit bijami'i kaunikullin kelawan onone perkara kang ngumpulaken saben suwiji sifate kul minhuma kang tep saking al aqlu was sama iku mahalan dadi panggonan dadi panggonan litulu'il kawakibi kaduwe metune pira-pira lintang. Litulu'il kawakibi kaduwe metune pira-pira lintang. Fa kawakibul akli mongko utawi pira-pira lintange akal iku maknawiyatun bangsa maknawi. Wa hiya utawi kawakibul akli iku al ma'ani pira-pira makna wal asraru lan pira-pira rahasia. Wa kawakibus sama'i utawi pira-pira lintange langit iku hisiyatun ketinggalan. Wa kawakibus sama'i utawi pira-pira lintange langit iku hisiyatun ketinggalan. Wal aslu utawi asale iku min aklin kas-sama'i. Wal aslu utawi asale iku min aklin kas-sama'i. Jadi asale sama'il akli iku min aklin kas-sama'. Min aklin kasama fahudifat mongko den buang opo adatu tasbihi adatu tasbih kafe kemudian dibuang wa udifalan den sendiaken opo al musyabbahu lafal kang den serupani opo bihi kelawan al opo al musyabbahu lafal kang den serupani opo bihi kelawan al lil musyabbahi maring lafal kang den serupaaken maring lafal kang den serupaaken maring lafal kang den serupaaken ba'da taqdimihi ing dalem sawise oleh dinginine musyabbah bih alaihi ing atase musyabbah ba'da taqdimihi ing dalem sawise oleh dinginine musyabbah bih alaihi ing atase musyabbah. Wa hadzal amalu tawi ikilah amal iku jarin lumaku. Wa hadzal amalu tawi ikilah amal iku jarin lumaku fi qaulihi dalem dawuh nazim rupane qaulihi min sahabil jahli tembung min sahabil jahli. Id asluhu krana utawi asale qauluhu iku min jahlin kasahabi tembung min jahlin kasahabi min jahlin saking bodoh sifate jahlin kasahabi kang kaya mendung fa fu'ila mongko den lakoni bihi kelawan qauluhu min sahabil jahli apa ma perkara silaima taqaddama kang wis liwat apa ma. Di asal itu sama min sama'il akli min sama'in min aklin kasama min sahabil jahli min jahlin kassahab asale fa fu'ila bihi ma taqaddama kemudian sahabil jahli itu hukumnya disamakan dengan min aklin kassama.
Artinya di situ ada musyabbah bih, kemudian ada musyabbah udhifa al musyabbah bih lil musyabbah ba'da taqdimihi alaihi. Wal jami'u utai perkara kang ngumpulaken bainal jahli dalam antarane bodoh. Alladzi al jahl silladzi huwa kang utawi alladzi iku adamul ilmi ora nanane ngerti bisai kelawan suwiji-wiji. Wasahabi lan mendung iku kaunu kullin anane saben suwiji. Sifate kul minhuma kang tetep saking al jahli wasahab ana iku hailan ngalang-alangi. Jadi adanya bodoh itu dan sahab mempunyai jihad jami'ah. Mempunyai al-jami' itu perkara sing mengumpulkan, perkara sing menyamakan. Wa ma'nal baiti utai maknane bait iku wa hatta an uqulihim allati hiya kasama kullu hijabin ay hailin minal jahli alladhi huwa kasahab. Wa hatta lan ngilangi sapa Allah an uqulihim saking pira-pira akale arbabil hijab. Allati yaqulihim sallati hiya kang utawi allati iku kasamai kaya langit. Ngilangi kula hijabin ing saben-saben aling-aling. Ai hailin tegese aling-aling minal jahli nyatane bodoh. Alladzi al jahli silladzi huwa kang utawi alladzi iku kasahabi kaya mendung awan. Wa fi hadzal baitilan iku tep ing dalem ikilah bait sualani utawi ana pitakon loro. Al awwalu te kang dingin iku atfu hatta ala akhraja min ayyi qabilin. Iku atfu hatta te atfu lafal hatta ala akhraja ing atas lafal akhraja. Iku min ayyi qabilin saking dindi golongan. Asani utai kaping pindhone iku annal jahla temestune bodho iku amrun perkara sifate amrun adamiyun kang bangsa ora ketana amrun. Wasahabu tawi awan to mendung iku amrun perkara sifate amrun wujudiun kang bangsa wujud kang bangsa keton apa amrun. Wala yasihulan ora sah apa tasbihul adami nyerupaaken perkara kang bangsa ora keton bil wujudi kelawan perkara kang bangsa keton. Wala yasihu lan ora sah apa tasbihul adami nyerupaaken perkara kang bangsa ora keton bil wujudi kan perkara kang bangsa keton. Wal jawabu taijabe anil awali saking pitakon kang pertama iku annahu temestune atfun iku min qabili atfis sababi alal musabbabi saking golongan ngatofe sabab alal musabbabi ngatasi musabbab. Li anna izalatal hijabi krana temestune ngilangi aling-aling iku sababun dadi sabab fi izharin nataiji ing dalem oleh lahire pira-pira natijah. Wa anis sanilan saking pitakon kang kapindho bi anal jahla kelan temestune bodho kama yuqalu kaya oleh den ngendikaken fihi dalem jahlun. Apa sing den ngendikaken adamul ilmi ora nanane ngertine mau bisa iklan suwiji-wiji iku yuqalu den ngendikaken fihi dalem al jahlu apa sing den ngendikaken idraku syai'i ngerteni suwiji-wiji ala khilafima ing atase sulayane perkara silema huwa kang utawi ma iku bihi tep kelawan syai. Falam yakun mongko ora ana apa al jahlu ora ana iku adamian bangsa ora ana. Fasoha mongko sah apa at-tasbihu oleh nyerupakene fasoha mongko sah apa at-tasbihu oleh nyerupakene. Qauluhu tai dawuh nazim rupane qauluhu hatta badat. Dawuh hatta badat iku aidzoharat tegese pertelo. Tegese pertelo apa sumusul ma'rifah
ghayatun tur iku dadi katok lil hati kadilafal hati. Lil hatta kadilafal hatta ya wa hatta hatta badat. Lil hatta kadilafal hatta. Wa qauluhu utawi dawuh nazim rupane qauluhu sumusul ma'rifati dawuh sumusul ma'rifah. Iku ai ma'rifatun iku ai ma'rifatin. Tegese ilmu sifate ma'rifah kasumusi kang kaya pira-pira srengenge. Fa fu'ila mongko den lakoni bihi lan sumusul ma'rifah apa ma perkara silema taqaddama kang wis liwat apa ma. Wal muhaddaratu ta lafal muhaddarat iku al mustataratu pira-pira perkara kang den tutupi. Li annal khadara krata mestune khadar iku ma'nahu te maknane khadar iku asitru tutup. Wa mungkasifatun utai lafal mungkasifah iku zahiratun pertelo. Wal maksudu te kang den sejo minal baiti saking bait iku intiha uzawalil hijabi rampunge ilange aling-aling an uqulihim saking pira-pira akali arbabil hijab bizuhuri sumusil ma'arifi kelawan pertelone pira-pira srengengene pira-pira makrifat allati ya sumusul ma'arif silati kanat kang ana apa sumusul ma'arif ana iku mustatiratan ketutup lidiqatiha krana lembute sumusul ma'arif lidiqatiha krana lembute sumusul ma'arif. Wa fi hadzal baiti su'alani lan ikut tep ing dalem ikilah bait su'alani utawi ana pitakon loro. Jadi iki ana pertanyaan ya, diterangkan sedikit ya supaya tak kesel. Ada dua pertanyaan nangune bait wa fi hadzal bait su'alani. Atofe hatta maring akhraja itu termasuk atof yang seperti apa? Kemudian yang kedua kan ada kayak wa hatta anhum alhamdulillahilladzi qad akhraja wa hatta anhum min sama'il aqli. Itu atof yang seperti apa? Kemudian yang kedua bahwa al-jahlu itu amrun adami. Kemudian sahab itu amrun wujudi. Bodoh kan orang keton bodoh. Sahab keton, sahab itu awan keton. Masa perkara sing ora keton disrupakaken maring perkara sing keton. Perkara sing ora keton kan bodoh. Bodoh kan ora keton, masa dipadakaken karo perkara sing keton, sahab. Mendung kan keton, dalam maring dhuwur kan keton. Awan keton. Lagi kan ora bisa ditas, ora bisa disrupakaken. Maka jawabane sing pertama atofe hatta maring akhraja itu atofe sabab maring musabbab. Sabab itu sebab, musabbab itu akibat. Sebab akibat. Ya. Kenapa? Karena ilange hijab jadi sebab munculnya natijah. Jadi sebab munculnya natijah. Maka disebut atfus sabab alal musabbab. Yang kedua, yang namanya bodoh itu kan adamul ilmi bisyai'i. Sebagaimana bodoh itu pengertiannya juga idraku syai'i ala khilafi ma huwa bihi. Ya. Idraku syai'i bodoh itu kan tidak cuma adamul ilmi. Kan tadi pertanyaannya yang namanya al-jahlu itu adami. Kemudian sahab itu wujudi. Kok diserupakaken sing adam maring sing wujud? Padahal jahlun itu adam, sahab itu wujud. Maka jawabannya ya pengertiane jahlun itu adamul ilmi, tapi juga punya pengertian lain yaitu idraku syai'i ala khilafi ma huwa bihi. Yaitu kita memahami sesuatu tapi berbeda dari kenyataan sesuatu tersebut. Berarti kan tidak adami, wong idrok berarti kan wujudi. Ya.
Kowe ngomong papan tulis warnanya ireng, ini jahlun. Papan tulis itu warnanya hitam, itu jahlun. Kenapa? Karena kamu memahami papan tulis berdasarkan sebaliknya dari kenyataan papan tulis tersebut sing warnanya putih, itu namanya jahlun. Tadi kan tidak cuma agami tapi juga bisa diartikan juga wujudi, maka tidak ada masalah dari jahlun wujudi dipadaakan karo sahab sing wujudi. Qauluhu hatta badat ay dhaharat ghayatun lil haq. Qauluhu sumusul ma'rifah ay ma'rifatin kasumus. Ma'rifah pengetahuan sing dipadaaken kaya srengenge. Fa fa'ila bihi mata qaddama. Kesinan dhuwur sama dengan min aklin kasama. Wa fi hadzal baiti su'alani. Wa fi hadzal baiti lan ikut tep ing dalem ikilah bait su'alani utahe ana pitakon loro. Al awwalu te kang dingin iku annal baital awwala temsune bait kang pertama iku yuhni semugih apa asani anhu saking awal. Asani utahe kaping pindhone iku kana ana apa sing ana al aula kang luwih utama. Ba'daan waqa'a dalam sawise yen tumiba minhu saking nazim. Apa zikruhu nutur asani iku ayat kura yen to nutur sapa nazim al awwala ing bait kang pertama bijambihi kelawan sisi tsani. Ayat kura yen to nutur sapa nazim al awwala ing bait pertama bijambihi kelawan sisi tsani. Au yadhkuru utawa nutur sapa nazim ing tsani bijambil awali kelawan sisi kang pertama. Likauni kullin krana anane saben suci sifate kul minhuma kang tep saking awal wasani ana iku musabbaban den sebabaken an izalatil hujbi saking ilange aling-aling. Wal jawabu tawi jawabe anil awali saking pitakon kang pertama iku anan nataija temen sedune pira-pira natijah fil baitil awali indalem bait kang pertama iku a'ammu luwih umum min antakuna saking yen to ana apa an nataij ana iku ba'idatan adoh masturatan tur ketutup bisa babi diqotiha kelan sebab lembute nataij awalan dalam kawitane. Wa ma utai perkara fil baiti tsani kang tep ing dalem bait kang kapindho iku khosun tertentu. Bil masturati kelawan perkara kang ketutup al baidati kang adoh. Lam yughni mongko mugi apa baitul awalu bait kang pertama anhu saking sani. Falam yughni mongko mugi apa baitul awalu bait kang pertama anhu saking sani. Wa anis sanilan saking pitakon kang kapindho bi annahu kelan temestune nazim iku qaddama dinginaken sapa nazim al baital awwala ing bait kang pertama khirson kronoloba ala bara'atil istihlali ing atase bara'atil istihlal falam yata'atta tegese karena ingin menjaga bara'atul istihlal falam yata'atta mongko ora dadi gampang apa ja'luhu ndadekaken awal bijambil baiti tsaliti kelawan sisihe bait kang kaping 3 watoro lan butuh sapa nazim ila takhiri tsaliti maring oleh ngakhiraken bait kang kaping 3 dikaunihi krana anane tsalit oniku ghayatan dadi katok 5 maring bait silema qablahu kang tep ing dalem sadurunge tsalit. Falam yata'ata mongko ora dadi gampang apa ja'luhu ndadekaken salis bijambil awali kelawan sisihe kang pertama. Falam yata'ata mongko ora dadi gampang apa ja'luhu ndadekaken salis bijambil awali kelawan sisihe kang pertama. Jadi ada 2 pertanyaan yang terakhir. Annal bait al awal yughni anhu. Jadi dengan adanya bait yang pertama maka sudah tidak perlu disebutkan bait yang kedua.
Dengan adanya bait yang pertama, maka sudah tidak perlu adanya bait yang kedua. Kemudian yang kedua, seharusnya yang lebih bagus itu nazim menyebutkan setelah bait yang pertama, ya, di sisi bait yang kedua, ayat kuro al awal bijambihi, nangoni sisi bait sing keloro. Au yadhkuruhu bijambil awal, atau nazim itu menyebutkan bait yang kedua di samping bait yang pertama. Kenapa? Karena adanya bait yang pertama dan yang kedua masing-masing menjadi akibat bagi hilangnya hijab, musabbaban an izalatil hujbi. Jadi posisinya itu ditukar-tukar. Jawabnya sekarang pertanyaan pertama bahwa an-nata'ij fil baitil awal itu am. Jadi tembung nata'ij nangone bait sing pertama itu lebih umum dari sekedar ba'idah masturah, bisa babi dikotiha, karena sebab lembute nata'ij. Nah sing nang bait keloro itu tertentu nanggone perkara sing adoh, al-masturo al-ba'idah. Maka bait sing pertama itu tidak semugih sekang bait sing keloro. Sedangkan pertanyaan yang kedua, nazim itu mendahulukan bait yang pertama karena untuk menjaga bara'atul istihlal. Maka tidak mudah untuk membolak-balik posisi. Itu maksud dari iskal. Nanti ada beberapa iskal nanggone bait yang kedua juga ada beberapa iskal. Tapi intinya nanggone muqaddimah ini tidak untuk kita detailkan, tidak terlalu penting karena akan memakan waktu, ya, sebab ini bulan Ramadan jadi dibaca sekilas tok nanggone muqaddimah. Ini juga setelah ini masih muqaddimah, nanti nahmaduhu jalla alima kita masuk pembahasan itu nanggone bab wa ba'du fal mantiqu lil jinan. Wa ba'du fal mantiqu lil jinani nisbatuhu kan nahwi lil lisan. Kita masuk di bait itu sudah mulai masuk pembahasan. Iki hitungane si muqaddimah madan dawa. Muqaddimah itu lumayan panjang. Cara Syekh Said Faudah itu muqaddimah ora perlu kedawan. Jadi cukup setitik tok, cukup ala kadarnya saja. Yang penting itu pembahasannya. Maka nek bukune Syekh Said Faudah itu muqaddimah dawa-dawa. Syekh Said Faudah itu ulama ahli kalam. Jadi ketika menyebutkan muqaddimah itu tidak panjang-panjang. Karena nanti ketumpul bahas muqaddimah ora rampung-rampung. Ya. Yes, ya. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini supaya